Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa asyhadu an la ilaha illa anta subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana bi rahmatika ya arhamar. Bismillahirrahmanirrahim. Fasl ay hadza fasl fi akhlaqihi, tetap dalam menerangkan piro-piro akhlak budi pekertine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ajwadan nasi loman-lomane wong. Ka ono wong loman melebihi lomane Kanjeng Nabi. Kaya angin. Saking loman wa kana ono sapa Kanjeng Nabi iku ajwadan luweh loman-lomane peragara yakulukan ono sapa Kanjeng Nabi iku fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Terlebih di bulan Ramadan lomane temen. Nek ning luar Ramadan itu lomo Ramadan luweh temen-temen. Makane loman. Ibu-ibu bareng lomanon Ramadan. Karo ayahandanya. Nyoh kulane mau mimamine jadi kelayatan karo arep mulai sholat isya niku menang sedelok ya Allah. Mugi-mugi Allah gebres ya Allah. Gebres-gebres mangke sasampunipun sholat. Mohon wis begitu assalamualaikum. Dungo metu di pinggir jalan, pinggir masjid langsung haji. Masya Allah. Ya Allah. Masalah gebres itu yang nikmat. Apa namanya gebres? Haji metu duwi haji. Alhamdulillah. Wakalan ono sapa Kanjeng Nabi iku ahsanan nasi, orang yang paling baik apana khalqan akhlake wa khuluqan dan bentuke bodina apa bodi kok ya fisiknya sangat luar biasa Kanjeng Nabi. Untunya biji timun terus aneh nawon kemit. Just alifiyul anfi mimiyul fami. Alifiyul anfi alifiyul fami mimiyul anfi nuniyul hajib. Alifiyul anfi mimiyul fami nuniyul hajib. Irungnya kaya huruf alif. Alifiyul anfi. Iya nuwe muatan kawancan. Mimiyul fami, bibirnya seperti huruf mim. Selembut. Iya bayang. Nuniyul hajib. Alisnya kados huruf nun. Nune nun hot, ojo hot fuluf, ngotak. Khut Farisi. Niku Kanjeng Nabi. Nek maca aja alifiyul fami mimi alifiyul anfi mimiyul fami nuniyul ha. Iki mumpung eling, mumpung kula kapan sih? Kula pas ning omah iku ngrungokno arek-arek darusan iku ana sing salah. Surat apa ya? Surate lali. Tentang apa? Nuh, tapi mbok gak ngetarani suarane. Iki mbok suarane sapa gak ngetarani. Sing ngetarani iku suarane Pakeh. Wapal Sonari. Nek liyane ora pate apa. Antarane Lutfi liyane ora pate apa. Kita apali ku suarane Pakeh, Sonari,
Andi. Iya apa lah. Kalau ini Aldi, namanya orang kadang gak tahu Aldi. Ini suaranya Jaidir dong tahu keluar baca Quran. Ini surat Nus apa? Ceritanya Nabi Nuh itu. Ya bunayya rkab ma'ana tulisannya itu. Ini baca Jawa. Tapi ini baca ya bunayya rkab ma'ana. Baca ya bunayya rkab ma'ana. Kudu. Lalu mumpung ini. Jangan harus bikin lagi. Wahal ya nabu bulan lembut-lembutnya manusia. Apa nih kafan epek-epek tangan ini. Kanjeng Nabi niku epek-epek astore niku halus kaya dene sutra. Bahkan lebih halus daripada sutra. Wa atyabahu lan wangi-wangi menungso apa rihan baunya. Kanjeng Nabi iku jangankan kok apa itu jenenge apa itu? Wes minyak wangi aja kalah bau wanginya dengan Kanjeng Nabi. Jadi tubuh dan Kanjeng Nabi sendiri itu wangi. Sampai keringetnya wangi. Ini keringetnya Kanjeng. Ini keringetnya Kanjeng Nabi insyaallah wangi. Wa akmalahum lan sempurna semurane manungsa apane aklan akale kecerdasannya paling sempurna. Wasanahum lan luwih bagus-bagus manungsa apane usratan oleh mergauli pada orang lain termasuk mergauli keluarganya. Wa alamahum lan orang yang paling alim, paling ngerti bila terhadap Allah apa nih ma'rifatan apa pengertian ma'rifat. Kanjeng Nabi orang yang paling paham, paling ngerti, paling ma'rifat terhadap Allah dibanding yang lain. Wasaddahu dan banget menungso lillahi mari Gusti Allah apa nih khasyatan wadine mari Gusti Allah. Wala yang 2 bulan orang pernah muring-muring sapa Kanjeng Nabi li nafsi karena dirinya ada dicaci, dimaki, dihina orang lain, Kanjeng Nabi enggak pernah marah. Wala yang takimulan orang pernah menyiksa sapa Kanjeng Nabi pada orang lain lah karena dirinya. Dia disakiti orang lain terus beliau balas nyakiti enggak pernah Kanjeng Nabi. Wa inna ma yabdu sesungguhnya marah sapa Kanjeng Nabi. Idan tuhikat apabila diterjang dilanggar apa maharimullah hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Kanjeng Nabi muara itu ana hal yang haram itu dilanggar oleh manusia. Fahina ini maka ketika terjadi pelanggaran hal yang haram yang tubuh marah sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dikepuk menengahi. Tapi sing gepuk bakal digepuk karo wong sing gak trimo. Walaya kumlan ora mengatasi, orang iso mengatasi lihodobi maring murid-murid Kanjeng Nabi. Apa syai'un sesuatu pun, tidak ada sesuatu pun yang bisa menghentikan kemarahan Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi marah, nanti Kanjeng Nabi marah kan karena ada pelanggaran hal yang haram. Hatta yatasiro sehingga nulungi sapa Kanjeng Nabi apa lil haqqi maring hal yang kebenaran. Oleh Kanjeng Nabi murid apa? Wa idza ghadaba nalikane duka bendu murid-murid sapa Kanjeng Nabi a'rada maka berpaling sapa Kanjeng Nabi wasah tegese mengo ya berpaling sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kalau enggak suka berpaling gitu aja. Wis gak ngatekno ora maturi ora apa gak cocok berpaling. Seperti suatu saat Kanjeng Nabi itu berhutang. Utang kangge sedekah. Iki dilore Sayyidina Umar. Kanjeng Nabi utangnya sedekah tidak utang-utang. Waktu usah utang kok Kanjeng Nabi jenengan niku. Kanjeng Nabi ku gak seneng dikono. Panggah Kanjeng Nabi utang. Mari ngono damel sedekah. Makane utang untuk sedekah kuwi oleh. Oh, kuwi ora bukan memaksakan diri, sebetulnya kan iso nyaut. Sebetulnya iso nyaut kapan disebut. Sebetulnya iso nyaut. Maka Kanjeng Nabi berpaling saya Sayyidina Umar gak ada 16 guys. Langsung menuju tujuan. Wakala ana sapa Kanjeng Allah wakala ana apa khuluqu akhlaqi Kanjeng Nabi. Ana iku Al-Qur'an akhlaqi Kanjeng Nabi Quran. Sayyidah Aisyah ketika ditanya, "Ya Allah, Sayyidah, akhlaqi Kanjeng Nabi?" Kan beliau menjawab, "Kana
khuluquhul wa kala ana sapa kanjeng Nabi ana iku asaddan nasib banget menungso apane tawadhu'an pol wis tawadhu'nya kanjeng Nabi. Enggak ana wong tawadhu kaya kanjeng Nabi. Yang dia memenuhi hajat ahli kebutuhan keluarganya selalu dipenuhi. Wa yahfadulan nasorakan sapa kanjeng Nabi jana'au ing suwine lisunati krana maring wong sing apa iku mau wong liddu bukan sun ya bot ya liddul ati marung sing lemah du'afa kali termasuk orang du'afa katanya. Wa masuilalan tidak diminta sapa kanjeng Nabi sesuatu fakot bloko fakola lalu beliau mengatakanlah tidak. Kanjeng Nabi ketika diminta sesuatu tidak pernah bilang ojo, enggak pernah. Terus pokoknya dijaluk ya langsung diberi. Wakalan ono sapa kanjeng Nabi pahlaman nas orang yang paling halim itu ya sabar, aris, sawabare nemen kanjeng Nabi. Wakalan ono sapa kanjeng Nabi kuasa dan nas orang yang paling banget apane hayaan isine kanjeng Nabi sangat isi. Kados kula isi-isi. Wakalan ono apa nek kaji gampang ya. Wakalan ono apa sapa al-qaribu orang dekat wal ba'idu lan orang jauh wal qawi lan orang kuat wa lan orang apa iku lemah fil haqqi dalam hal kebenaran iku sawaan padha wae kanjeng Nabi itu sama. Orang kuat, orang lemah, orang pangkat, orang tidak pangkat, pokok kebenaran sama. Baik kanjeng Nabi, nek bener didukung, nek salah ya disalahkan. Nah, kayak saiki. Nek wong lemah iku salah diblesno. Nek pejabat salah dibela. Wa kana ana sapa kanjeng Nabi iku yatufu keliling ala nisa ini entase istri-istri kanjeng Nabi fil lailatil wahidah dalam satu malam. Kanjeng Nabi setiap malam itu keliling, artinya mengawasi istri-istrinya. Wa yang musimulan gilir sapa kanjeng Nabi bainahuna di antara mereka fil mabiti ing dalam nginep wal iwa tegese yo manggon wan nafaqatilan paring nafaqah belanjani. Jadi nanti kalau setiap malam keliling mencari istri sinalus ning omah puro didelok wis mapan puro dikersani kanjeng Nabi istri sama kabeh. Kalau kanjeng Nabi terus menuju rumah yang malam itu menjadi giliran untuk kanjeng Nabi. Wa amal mahabbatu. Nek cinta ya apa? Dalam hal cinta itu tidak bisa sama. Istri itu lebih dari satu. Orang itu kalau istri lebih dari satu tidak bisa adil dalam hal cinta. Kaiso. Mau kaya apa? Itu gak bisa, cinta itu sama, itu gak bisa. Itu dalam hal cinta. Jangankan panjenengan, kanjeng Nabi aja mengaku tidak bisa cinta. Kanjeng Nabi itu di antara sekian istri yang paling beliau cintai saya, selalu diceritakan kebaikan depan istrinya itu Sayyidah Khadijah. Apalagi beliau yang memberikan putra kepada kanjeng Nabi, itu tidak bisa. Karena itu istri pertama jauh lebih dicintai kanjeng Nabi Muhammad SAW. Berbahagialah orang menjadi istri yang pertama. Wa amal mahabbatu adapun cintanya kanjeng Nabi, rasa cinta kanjeng Nabi. Fakana mengkono sapa kanjeng Nabi iku ya kudu dawuh ngene. Beliau tidak berkomentar tentang cintanya karena tidak sama. Allahumma ya Allah hadza utawi ini giliran saya. Itu adalah kosmi bukan kosani. Kosmi, kosan itu sumpah. Tapi ini kosmon itu gilir, maka menggilir apa? Apa istilah gilir bahasa Indonesia ini? Ya menggilir, memberikan bagiannya. Nah itu wada utawi iku kosmi. Nek kismun itu bagian, nek kosamun sumpah, nek kosmun giliran. Iku kosmi giliran ingsun. Fima ing dalam apa itu masalah amliku yakni kekuatan amliku yang mampu sapa ingsun. Ya Allah, inilah giliranku, inilah apa kosmuku, inilah
Ya gilirku terhadap istriku sesuai apa yang aku miliki. Fala talum mongko ampun ngantos maitu panjenengan ing kula. Fima ing dalam barang la'amliku yang tidak mampu sama ampun maitu lho kula Gusti. Tentang sesuatu yang aku betul saged memberikan keadilan, yaitu cinta. Bakalan ono sapa Kanjeng Nabi ma'azwaji bersama istri Kanjeng Nabi iku hasan masyarah. Bagus oleh pergaulan Kanjeng Nabi bagus pol. Nek nimbali kalian apa istrinya mau panggilan saya kabeh. Ya. Yang juga. Nah kula delok Ibu Enala nya ngelak alim. Apa bah? Ya, mari ngono apa kedek iki. Kacau banget. Wakalan ono sapa Kanjeng Nabi ma'azwaji hasanal ma'asyara wa hasanal khuluqi lan bagus apa jenenge iku mau akhlak. Wakalan ono sapa Kanjeng Nabi iku yusribu memasukkan ay adkhala yudkhilu memasukkan sapa Kanjeng Nabi ila Aisyah mari Sayyidah Aisyah memasukkan banatil ansor putri-putri sahabat ansor yang aduna hari podo bermain sapa banatil ansor maha bersama Sayyidah Aisyah karena ketika dinikah masih kayak rania ya gede titik lah umur 7 tahun umur sampai 9 tahun bisa bermain ya kayak Farah saat dididik jadi jalan dia. Wa idza hamiyat nalikane kepengin sapa Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah ing sesuatu lama huro kan ora larangan iku maujud di dalam syekh ketika beliau meminta Sayyidah Aisyah meminta sesuatu terhadap Kanjeng Nabi yang belikan yang apa? Es krim. Kan gak dilarang es krim. Tabaan mongko manut utawa nuruti sapa Kanjeng Nabi ing Sayyidah Aisyah ing atase permohonannya. Dituruti. Lho, mbok piye carane? Bahkan pernah Kanjeng Nabi ku nuruti Sayyidah Aisyah kepengin nonton jogetan. Bicara kene apa jenenge delok jaran apa jenenge? Gandengan lho kan. Wa idza syaribat lan nalikane iki lho ngono, jan romantis sekali Kanjeng Nabi. Ngono sih. Wa idza syaribat lan nalikane minum sapa Sayyidah Aisyah minal ina'i saking wadah, maka khoda mengambil sapa Kanjeng Nabi ing wadah mau. Mawadha lalu meletakkan sapa Kanjeng Nabi famau ing tutuke mulutnya Kanjeng Nabi. Diletakkan fi modi famia di tempat mulutnya Sayyidah Aisyah pas. Masyari balan minum sapa Kanjeng Nabi iki sing perlu mbok tiruji. Wayat ta'aka wayat taqiu lan sendenan bantalan sapa Kanjeng Nabi fi hijriha dalam pangkuan istrinya Sayyidah Aisyah. Wayat tul hal wal wayat lan mau sapa Kanjeng Nabi Al-Qur'an wa rasul hal utai mustafa apa mustafa itu? Kepala wa rasul hal utai mustafa ne Kanjeng Nabi iku fi hijriha dalam pangkuan Sayyidah Aisyah. Bahkan baru makanan kadang-kadang ono sampai Sayyidah Aisyah iku haidun haid tetap seperti itu artinya hubungan dengan Sayyidah Aisyah itu mesra dengan istri-istrinya mesra. Makanya lagu apa itu? Aisyah lagu apa itu? Lagunya itu gak apa-apa, gak usah dikritik. Memang itu sisi kemesraan Kanjeng Nabi yang perlu diikuti oleh para suami, betul? Para istri juga. Wajahnya dikritik doa ini orang suka bang dikritik kau lah itu kau lah itu sisi Kanjeng Nabi dalam hal keluarga nggak apa-apa dalam hal ketegasan dalam hal keadilan yuk ada lagi nyanyi lagi udah buat nyanyi lagi makanya nyanyi sih
Jadi morfine ke morfines. Wakalan sapa Kanjeng Nabi iku ida aroda nalikane mengarep-mengarepno sapa Kanjeng Nabi ngarepno safar yang pergi jauh. Ketika Kanjeng Nabi hendak pergi jauh atwa maka mengundi sapa Kanjeng Nabi bainan nisaihi di antara istri-istrinya Kanjeng Nabi. Jadi ngundi gak apa-apa. Undian itu gak apa-apa, tapi ngundi untuk iki lho, orang undian SD kan itu gak oleh. Termasuk undian jalan sehat, jalan macam-macam itu tergantung. Kalau hadiahnya itu diambil dari iuran itu, maka hukumnya judi. Nah, tapi kalau hadiah sudah disiapkan panitia, tidak diambil dari hasil pembelian kupon, penjualan kupon, maka tidak termasuk judi. Jadi diambil dari penjualan kupon termasuk judi. Itu gak termasuk judi. Kanjeng Nabi kalau pergi jauh mengundi istri-istrinya, lalu memang ada ya nomor salah satu yang diajak, maka fa'iyatuhunna, maka utawi intine istrine Kanjeng Nabi kharaja keluar sapa ayatuhun, maka sahuha maka fa'iyatuhunna, maka utawi intine istri Kanjeng Nabi kharaja kan keluar apa sahuha bagiane, maka kharaja keluar sebagai dia dengan istri yang keluar bagian mau ma'ahu bersama jadi keluar kocok gludak sing matun Sayyidah Aisyah, maka Sayyidah Aisyah yang diajak kocok gludak Aisyah pernah kocok pokoknya selalu diundi. Wakalan ana sapa Kanjeng Nabi iku ya kulo jauh sapa Kanjeng Nabi dhewe ngene. Khairukum li ahli, sebaik-baik kalian iku khairukum sebaik kalian li ahli terhadap istrinya. Orang laki-laki yang terbaik itu adalah orang-orang yang menghormati, memuliakan terhadap istrinya. Lho niku. Wa ana khairukum li ahli, dan aku kata Kanjeng Nabi iku khairukum sebaik-baik kalian li ahli terhadap istriku, dan akulah orang yang terbaik-baik di antara kalian terhadap istriku. Berarti sing kisah apik karo bojone ya wong aku tok lho ngono. Makanya wong lanang paling mulia itu ya orang laki-laki yang memuliakan istri. Ma akraman nisa illa karimun wa ma ahanahunna illa laimun. Itu kajian. Tidaklah orang itu memuliakan istri kecuali orang itu mulia, dan tidaklah orang itu menghinakan merendahkan istri kecuali orang itu rendah. Makanya Mbak Sun kuliah lucu sering menyanjung istrinya. Loh, tapi caranya ya rapi dhisik. Bagaimana tahu Anda itu istri suamimu yang memuliakan dirimu? Ya rapi dhisik. Pertanyaannya kapan? Wastaqra'a al-imam. Wa kana ana sapa Kanjeng Nabi iku idza sholat, apabila telah sholat sapa Kanjeng Nabi, telah sholat al-asra salat asar, setelah salat asar daro keliling sapa Kanjeng Nabi ila nisai, menuju istri-istrinya. Padahal mendekat sapa Kanjeng Nabi minhunna, di antara mereka istrinya. Wastaqra meneliti sapa Kanjeng Nabi ahwalahunna, ing tingkah istrinya. Delok iki lagi apa, duwe apa ora, delok kabeh. Piye ya, istri duwe masih ada, masih bah. Faidah jaa menalikane rawuh, menalikane datang apa lailu malam, ketika malam sudah tiba iqalaba kembali sapa Kanjeng Nabi ila baiti sahibati Naubah, maring rumah istri yang mempunyai giliran. Fa khassa, maka mengkhususkan sapa Kanjeng Nabi ha ing sahibatu Naubah bilail, pada malam itu dikhususkan pada istri yang mempunyai giliran Naubah. Wa kana ana sapa Kanjeng Nabi iku idza safar, nalikane rawuh sapa Kanjeng Nabi wa qadima, dan rawuh keliru. Wa idza kana ana sapa Kanjeng Nabi iku idza safar, apabila pergi jauh sapa Kanjeng Nabi wa qadima lan telah rawuh sapa Kanjeng Nabi, lam yatruk, tidak pernah menotok sapa Kanjeng Nabi ahlahu keluarganya lailan ing waktu bengi. Tok ora pernah langsung ditutup, kita langsung sare ning ngarep pintu. Ini Kanjeng Nabi gak pernah ngetok pintu.
Wayanhan nyegah sapa kanjeng Nabi andalika menop mengetuk pintu. Bakalan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ikulah yaibu orang pernah menyacat sapa kanjeng Nabi to aman ing panganan kok babar blas. Panganan kok gak enak ini panganan apa to? Ora pernah. Sana kok asin pol. Bukan upel kae mah. Masalah. Kanjeng Nabi gak pernah ngoten niku. Lan kanjeng Nabi yo ora tahu insyaallah. Aku ora tahu nyacat bojomu bolak-balik. Ora tahu kan. Insyaallah ora tahu. Mulai ini di masa alhamdulillah gak ya jaluk. Oke, teman kula niki insyaallah ora tau nyacat nyanyi. Bal ini istah, tetapi balik ini istah lamun seneng sama kanjeng Nabi ing hu ing taat, akala mubadal sama kanjeng Nabi ing manganan tadi. Ketika kanjeng Nabi suka ya didahar munai. Wa ila jika tidak suka ya taruh meninggalkan sama kanjeng Nabi ing dahar. Ora pernah menyacat. Bahkan orang sapa kanjeng Nabi iku layar tidak pernah menolak sapa kanjeng Nabi maujudan ing makanan yang ada. Makanan kok ngene tok, gak liyane. Itu gak pernah ngene. Ya sakjane anane gorengan sego goreng terus mergo sego gak tulan iki. Ya gak apa-apa. Alhamdulillah. Enak iki tambah kopi tambah reges Allah. Ati sakjane. Walayata kalafulan orang memaksakan diri, orang apa jenenge merdi-merdi, orang yang membabari diri. Mafkudan ing makanan yang tidak ada. Niki mbok nganggo sate ngono kok. Awet winginan mulai poso awal, wanggah jae masem ae. Wanggah godhong telo wae. Muga ono etas-etas. Jare duit endi? Ngomong tuh kayak tas duit itu. Lah ngomong apa? Tetapi kalau etas itu rasanya situ. Fama korba, fama mongko utai makanan, fama mongko utai barang makanan, korba dekat. Keliru. Fama ono ilan. Fama korba mongko ora cedhek ilahi maring kanjeng Nabi makanan. Apa saikon sesuatu makanan minat thayyibat saking makanan yang halal. Illa akala kecuali dahar sapa kanjeng Nabi ing makanan yang dekat. Beliau itu yang di dari itu yang di depannya. Nek pas ngarepe telo ya telo, pas ngarepe lawuh apa jenenge menjas ya menjas. Tiba sate lho, ya sing kudu ngajeng kanjeng Nabi ora kok korone sate ora. Itu kanjeng Nabi. Wala. Waya ulang dahar sapa kanjeng Nabi maing makanan tayassarakan dadi gampang makan seadanya. Ya samane apa isiku dimakan. Tidak mempersulit di waya ulang dahar sapa kanjeng Nabi. Anak utawi ingsun wasulaha ummati lan wong bagus-bagus dari umatku iku burau jamak jamak dari bariun iku burau pira-pira kang bebas minat takallufi saking memaksakan diri. Saya dan umatku sing bagus-bagus itu bebas dari memaksakan diri saanane manane ana telo ya telo. Walayak lan dahar sapa kanjeng Nabi muttaqian hale sendenan. Berarti kanjeng Nabi ini dahar gak sendenan. Wa kalan ana sapa kanjeng Nabi ku yusabillah. Musabillah ta'ala ne dahar yusabi menyebut dalam arti maos bismillah menyebut asma Allah Ta'ala yakni maca bismillahirrahmanirrahim ala awwali ta'amihi ing atase awal daharane kanjeng Nabi. Wa yahmadu lan puji sapa kanjeng Nabi Gusti Allah fi akhir daharane kanjeng Nabi kudu telas alhamdulillah. Wa kana sapa kanjeng Nabi ku yuhibbu demen sapa kanjeng Nabi al halwa ing manisan wal asala lan ing madu wa khosatan lho kana
Wa khassatan al-asala al-kelancengan. Lebih-lebih madu kelan. Kono kok yo nek baca di ono kali. Wa yuji bulan demeno wa kanjeng Nabi apa dzubah waluh. Kanjeng Nabi ku waluh seneng. Wa yaqulan dawuh sapa kalian minimal apa jenenge udmu al-khal. Kanjeng Nabi mengatakan nikmat iku sak bagus-baguse apa al-udmu lawu apa sing apa al-udmu lawu al-khal utai cokak. Lho cokak iki dadi lawu. Piye carane? Wama akfaro kofa fa kofa itu insyaallah ku afkoro wama afkoro lan ora bakal fakir apa baitun omah dalam arti sahibul bait fihi yang iku ada di rumah khalun utai cokak. Rumah yang ada cokak itu dianggap fakir. Cokak itu ya, kalau negara kan gak usum. Iya negara ini tambah cokak ketut kafe. Wah walau ini daerah kok dari rumah. Wakalan ono sama kanjeng Nabi ku yakulu jahat sama kanjeng Nabi as-sabihi kelawan pira-pira drijine kanjeng Nabi setelah tikan telu. Tengah iki kali iki jempolan sababah kali wusta telu niki karena sampean telu ngene iki ora cocok apa bener jangan soto mari ngono segone mah miabi ngene cara mari makan ini sebab sediaan apa kurma wa ya'liku lan jilati sapa kanjeng Nabi huna ing asobati mati jilati. Wa yasra bulan minum unjuk sapa kanjeng Nabi qaidan halilungguh binara wa yatanaffasu lan ambaan sapa kanjeng Nabi fi syarabi ing dalam tiap minuman salatan kelawan telu glogot ambekan. Glogot ambekan pegel kharijah inak di luar oleh ambekan mau kharijah inak di luar wadah. Berarti niki wadah ngene. Lho ini gelas ini. Tunjuk ambekan tunjuk meneh. Dadi ora kok ambekane njuluke cukup ora motor-motor. Iku bahayane ning jantung. Pas gak tepaan keselak jantungmu kena air dan bisa bahaya. Wayang lan dawuh sapa kanjeng Nabi inna sak temane minum leren minum terus kemudian leren ambekan 3 kali di luar wadah iku arwah luwih bisa menyegarkan wa amrok tegese bisa menyegarkan wa abrok luwih bisa menyembuhkan penyakit. Carane ngoten. War-waran riwayatkan sahabat Tirmidzi, inna sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku yaqulu dawuh sapa kanjeng Nabi, la tasrabu janganlah kalian minum nufasaa kali pira-pira wong ambekan. Niku mboten enten hamzah ya. Nafasan lho ya. Oh, iya. La tasrabu nufasa jamaknya nifas. La tasrabu jangan apa ngombe sira kabeh nafasan hali ambekan wahidan. Kelawane. La tasrabu aja ngombe sira kabeh nafasan kelawan ambekan wahidan kang siji. Kasudul bae seperti ngombe unta. Lakin israbu tetapi minumlah kalian matna dua-dua wa thulatha atau 3-3 celegu ambekan. Wasamulan padha maca bismillah sira kabeh. Idza antum nalikane ana sira kabeh, iku saritum arep ngunjuk sira kabeh. Nek sampean arep ngombe maca bismillah. Wahmadulan puji sira kabeh ning Gusti Allah maca alhamdulillah. Idza antum nalikane utawi sira kabeh. Iku farahtu rampung sapa sira kabeh saking minum. Bakal ana sapa kanjeng Nabi
iku ida syariban nalikane ngunjuk sapa Kanjeng Nabi. Nawala ngelungaken dalam arti memberikan sapa Kanjeng Nabi. Man pada siapa saja ala yamini yang ada di kanan beliau. Arti mari ngunjuk ada lebihnya diberikan orang yang di sebelah kanannya. Wa ikana senajan ono sapa man wong ala yasari yang ada di kirinya iku adbaro luwe sepuh. Bakalan bakalan dawuh sapa Abu Hurairah tasabullah. Kharaja keluar sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minat dunia saking dunya. Artinya apa? Keluar dari dunia sedo. Walam yasbah Khalid ora pernah warak sapa Kanjeng Nabi bin khubzi syair saking roti gandum. Blas dadi Kanjeng Nabi itu ora pernah warak nemen. Nek kula jenengan ibu koe sampai atos pepene. Wakalan ana sapa Kanjeng Nabi. Iku yakti. Iku yakti nekani sapa Kanjeng Nabi. Asyara ing saulan awis syahrain utawa 2 bulan. Wala yuqadu kali tidak diurupkan dinyalakan fi baitin dalam rumah min buyutihi dari rumahnya. Apa yang tidak dihidupkan naruh ora tau masak. Kanjeng Nabi pernah sebulan 2 bulan enggak masak sebab kalau sing dimasak. Padahal Kanjeng Nabi itu soke. Bakalan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ayakul kasadahan sapa Kanjeng Nabi al-hadiyah teng hadiah. Karena itu sampean kalau memberikan anak cucu Kanjeng Nabi itu hadiah. Karena Kanjeng Nabi mau menerima hadiah, makan hadiah juga kerso Kanjeng Nabi. Walaya bulan orang kersodaan sama Kanjeng Nabi sedekah. Tidak sampai memberikan sesuatu kepada habaib ya jangan atas nama sedekah. Apa ini sedekah? Mboten iki hadiah niki takrimah. Hadiah lu mboten takrimah. Oh iya terima kasih. Nek sedekah gak gelem. Bakalan ono sapa Kanjeng Nabi iku yukafi membalas sapa Kanjeng Nabi alal hadiah yang atas hadiah. Ketika beliau diberi hadiah, Kanjeng Nabi ganti membalas jadi hadiah. Maka tahabu. Salinglah kamu beri hadiah, tahabu maka kamu saling cinta. Ben iku nama gelem kamaku mergo sering tak hadiah. Tak tukokno jahe keraton. Takokno lho kok jahe meger-meger ya. Tak tukokno melon. Tibae gak doyan. Diweno kanca-kancane. Lho, aku ya gak apa-apa. Cinta itu kan gak kenal siapa yang memakan. Sebetulnya cinta itu memberi. Walaupun dia itu tidak mau pemberian kita. Cinta itu selalu memberi. Kalau dia memberi sudah, itu urusan yang diberi. Benar tak? Dia menerima atau tidak. Yang penting cinta itu memberi. Berikanlah sesuatu pada yang kamu cintai. Insya Allah. Bakalan sapa Kanjeng Nabi iku yaksibunaleni sapa Kanjeng Nabi ala batni ing atase madaran Kanjeng Nabi naleni al hajar ing batu. Kenapa? Binal cu'i karena luwe taleni perutnya ditarani kali watu wis gede sekilo terus piye. Ini Kanjeng Nabi awake dhewe weteng maaf terus apa. Bayangno Kanjeng Nabi Sayyidul Ayyub keluar sampai pada ditalai padaran. Dua kala ana sapa Kanjeng Nabi iku ya itu semalaman sapa Kanjeng Nabi. Iya Kanjeng Nabi wa ahlu dan keluarganya, istri anak-anaknya alayaria ing dalam beberapa malam tawina kali padha lempit madarane. Mergo napa? Luwe masyaallah. Awake dhewe terus. Wakalan ono sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku mutaqallilan, orang yang selalu mengurangi menyedikitkan min amdi dunia saking bondo
dunia, kuliah semuanya. Kanjeng Nabi buka lembaga. Padahal padahal sungguh telah memberikan padanya sapa Allah Gusti Allah, memberikan mafatihah khazainil ardi, ing pira-pira kuncine gedonge kekayaan bumi, kuliah semuanya diberikan semua kepada Kanjeng Nabi. Kekayaan alam kabeh itu diberikan Kanjeng Nabi. Makanya Mbak Irfan itu pernah mengatakan, kok ana wong sugih kaya sugih Kanjeng Nabi. Nabi Sulaiman gak ngatasi kalau sugih Kanjeng Nabi. Tapi yo gak ana wong melarat kaya melarate Kanjeng Nabi. Yo coba iso ngono piye? Wa fa'aba, lalu menolak sapa Kanjeng Nabi ayat bala menerima hak dunia seisinya. Wa khara dan memilih sapa Kanjeng akhirat yang akhirat alaiha, mengalahkan dunia. Ngono Kanjeng Nabi milih akhirat daripada dunia. Wa kala ora sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yaksifu nambal sapa Kanjeng Nabi nahlahu ing serandale naleni. Kanjeng Nabi itu nambal serandale talent-talent dhewe biati dengan astane Kanjeng Nabi al-kalimati yang mulia. Ya Allah, sebabnya gak gelem merintah karo santrine boten kuwi. Wayar faulan wayar faulan nambal sapa Kanjeng Nabi tau bau pakaiane wadal wahulan timbol tambal-tambal dhewe. Iki Kanjeng Nabi. Wayahliku halabayahliku lan kepuh sapa Kanjeng Nabi satau ing wedhuse ketika ingin meminum air susu. Kanjeng Nabi mengepuh langsung. Apa mengepuh itu? Memeras langsung apa itu jenenge terhadap kambing seger. Makanya sunnah ngingoni wedhus itu barokah. Ngombe susu wedhus itu barokah. Wayafni lan ngubah sapa Kanjeng Nabi tau bau pakaiane. Yo bau dhewe. Ini Kanjeng Nabi. Padahal ya orang membantunya, banyak orang membantu, tapi Kanjeng Nabi wis mengaku selama aku bisa tak umbahi dhewe. Itu Kanjeng Nabi. Santri saiki laundry. Masyaallah. Kula niki sampai mulai cilik sampai tua itu 2 tahun laundry kula niki. Nah, saiki dilundri bojoku. Tapi yo sering ubah-ubah dhewe ya. Tahu baik dhewe, masak waduh klamine itu. Anakku akeh mosok ibu kabeh sing masake. Dijago iki tak ubah dhewe. Terus awan kok ubah begitu ubah bojo, masyaallah. Wa yahdukulan melayani sapa Kanjeng Nabi ahlahu ing keluarganya, istrinya, wa nafsaulan dirinya. Melayani sendiri, gak wedang-wedang dhewe. Mandi sendiri, cuci sendiri, masak sendiri, tidur pun sendiri. Mesti ae koncone. Wa yahmilan membawa sapa Kanjeng Nabi ma'ashabi bersama sahabat-sahabatnya, membawa al-labana ing susu fi bina'il masjid, dalam bangun masjid. Kanjeng Nabi niku ning bangun masjid. Kanjeng Nabi niku sing beto, Kanjeng Nabi hadir bangun masjid niku. Terus kemudian beto susu terus diombekno ning gone, ayo ngombe. Kayak panas-panas lho modele. Ora sering digrojok kok gelas mangga. Ini Kanjeng Nabi melayani. Waya udilan menjenguk sapa Kanjeng Nabi al-marid, orang sakit dijenguk. Masalah runtuh para nono karo gawaan warneng. Orang ajan. Aku lara tuku kok warneng kok ajan. Nah iki gawani. Waya udilan menjogo sapa Kanjeng Nabi keluargane, ing marid mimma saking barang yukdika mengganggu apa maring ing marid. Ketika ada yang mengganggu menyakiti di jogo Kanjeng Nabi, termasuk di suwuk-suwuk bareng. Wa yusidu lan menghadiri sapa Kanjeng Nabi jenazah. Ana wong mati tekan ana. Lho niku. Wayam silan tindakan sapa Kanjeng Nabi mlaku bareng mal almalati bersama rondo. Rondone rondo sepuh-sepuh. Wal masakini lan orang-orang masakini. Orang-orang miskin wa tu'afailan orang-orang lemah. Wa yastani bulan menjauhi sapa Kanjeng Nabi.
Wa yujibu ya. Wa yujibu dudu macan itu. Wa yujibulan nyembadani memenuhi sapa Kanjeng Nabi. Man ing orang da'a memanggil sapa atau mengundang sapa Kanjeng Nabi ing man. Kanjeng Nabi selalu memenuhi undangan orang. Min ghaniyin baik saking wong sugih, au fakir utawa saking fakir, au dhaniin utawa saking wong aso, au sharifin utawa saking wong mulya. Kabeh ngundang tekani kabeh. Mbok melarat, mbok apa jenenge sugih, mbok pejabat, mbok rakyat, mbok kiai, mbok santri, mbok abangan, mbok ijoan, mbok putihan, mbok irengan, tekani kabeh Kanjeng Nabi itu. Lho niku. Walayah takilan orang menghina sapa Kanjeng Nabi, orang merendahkan sapa Kanjeng ahadan ing seorang pun. Kanjeng Nabi gak pernah merendahkan. Bahkan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iku idza masya bila berjalan sapa Kanjeng Nabi, ma'ashabi bersama sahabat-sahabatnya. Fakalu mongko ana sapa para sahabat iku yang sunah padha mlaku sapa para sahabat bene dia di depannya Kanjeng Nabi. Lho, sahabat itu nek bareng Kanjeng Nabi. Justru para sahabat itu di depan semua Kanjeng Nabi dia kuwi dhewe. Wa te Kanjeng Nabi muhafab di belakang para sahabat. Wa yaqul dawuh sapa Kanjeng Nabi da'u tinggalkanlah zori guri ingsun geger ingsun lil malaikat untuk malaikat. Baru seneng karo kabeh guri tek malaikat iki. Oh ngono. Walihada karena inilah yukol dikatakan fil hadis. Karena inilah dikatakan dalam hadis nih anda usah temen Kanjeng Nabi iku yasuku menggiring sapa Kanjeng Nabi ashabahu ing para pira-pira sahabate kaya dene wong giring sapi kan ning ngarep kabeh sapine. Wayam silan tindakan sapa Kanjeng Nabi hafian hari nyeker apa nyeker tanpa sandal salah satu saat tanpa sandal wa muntailan pakai sandal suatu saat pakai sandal wa imasilan mlaku bareng sapa Kanjeng Nabi ashabu ing pira-pira sahabate furoda hari ijen wa jamaatan man hale berjamaah golong bareng pemakai kadang bareng karo sahabat siji kadang karo sahabat Wakalan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yang kudu lungguh sapa Kanjeng Nabi tarotan dalam suatu saat oleh lungguh al-qurfusoa apa iku medengkreng. Apa medengkreng? Lungguh medengkreng itu, medengkreng. Oh, ini medengkreng. Sikile ya anak tunggal itu jadi medengkreng lek ngopi. Mantap. Kalau bagus. Iki medengkreng. Kadang-kadang Kanjeng Nabi duduke ngoten kadang-kadang. Makanya pas medengkreng kadang iki diliati melok medengkrenge Kanjeng Nabi. Lho ngono yang ingsun medengkreng. Kaya medengkrenge Kanjeng Nabi sunatan lillahi ta'ala wa taratan ing suatu saat mutarobian hari wong sing duduk sila. Wa mutakan hale wong sing bersandar fi awqatin ing dalam pira-pira waktu kadang bersandar ngeten duduk Kanjeng Nabi. Sandar ngeten iki. Wa fi babi katilan ing dalam waktu kan akeh benar awqati saking pira-pira waktu muhtabian hale wong kang lungguh ason-ason benayat babi adahi kawan aslan juga selesai ngeten. Sampeyan asu delok tak ngene. Ngeten. Kenapa? Kan, mesti. Apa bisa ya? Amin. Mesti bareng karo tuamu kan. Ini jenenge muhtabik. Ono muhtabik ana sing model ngeten iki. Tapi sing pas. Wah, jenis lan duduk sapa Kanjeng Nabi al-ardi ngatasi bumi langsung lungguh ning lemah. Langsung Kanjeng Nabi. Tapi wa al-hasir lan di atas tikar, ada yang di dhuwur tikar, rosok, walau bisa tilan di atas lemek karpet, ada di karpet. Walau mako dengan nalikane rawuh, alaihi ing atase Kanjeng Nabi sapa Adi bin Hatim. Ketika suatu saat ada Adi bin Hatim suwan Kanjeng Nabi, maka memanggil sapa Kanjeng Nabi Adi ila manzili menuju daleme Kanjeng Nabi rumah. Setelah sampai rumah Fakot maka memberikan ilahi maring Kanjeng Nabi sabar jarian tu budake. Budak wadone memberikan Kanjeng Nabi wisadatan ing bantal. Diberikan bantal.
Kanjeng Nabi berikan monggo kanjeng Nabi menika batal ya jrisu kan monggo sapa kanjeng Nabi alia di atas batal mau baca lalu dadekno sapa kanjeng Nabi ae batal tidak ada bainahu antara beliaunya sendiri wa baina ati lan antara ati jejer batal siji kanggo wong ora tinggu dhewe kene oh jejer karang kene oh kanjeng Nabi jangan wakrab banget kali sahabat ini wajah sawan duduk sama kanjeng Nabi alal ardi ing atase bumi lho tambah sene batal napa jenenge niku adi kanjeng Nabi tambah lemah Faqala dawuh sapa ati fa'araftu innahu laisa bimalikin araftu yakin sapa isun utawa ngerti sapa isun nek ana sak temene kanjeng Nabi iku laisa ora ana sapa kanjeng Nabi iku bimalikan seperti raja kanjeng Nabi blas gak kaya raja kaya wong desa wis gak gelem dimulyakno luwe nek mah gak kaya raja wa kana wallahu Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Ibil wa dawaiha wa abdul bashir wa sabdaiha wa al-muslim Allahumma salli ibil wa dawaiha wa abdul bashir wa sabdaiha wa al-muslim Allahumma salli ibil wa dawaiha wa abdul bashir wa sabdaiha wa al-muslim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa dawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa dawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa dawa لخمسة الرتب بها حر الوباء العظيمة المصطفى والمرتضى وبناهما والفاطمة لخمسة الرتب بها حر الوباء العظيمة المصطفى والمرتضى وبناهما والفاطمة لخمسة الرتب بها حر الوباء العظيمة المصطفى والمرتضى وبناهما والفاطمة سبحان الله وبحمده أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك